Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman afqahu bi awamirika wa nawahik, warzuqna fahman na'lamu kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min zulumatil wahmi, waftah lana abwaaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Wa bis sanadil muttasil ma'alif hadzal kitab syulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain, amin. Man qala la ilaha illallah madda udimat lahu arba'atu alafin dzambin minal kabair. Al-haditsus samin. Qala al-musannif rahimahullah al-haditsus samin, utawi hadis kang nomor 8 iku an Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, saking sahabat Ali ibn Abi Thalib karramallahu wajhah. Qala ngandika sapa sahabat Ali, qala ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yajlisu lungguh sapa wong ala kulli babin ing atase saban-saban bab, ing atase saban-saban lawang minal masjid saking masjid yaumal jum'ati ing dalam dina Jum'ah, sab'una kelawan 70 apane malakan malaikate. Yajlisu lungguh ala kulli babin ing atase saban-saban lawang minal masjid saking masjid yaumal jum'ati ing dalam dina Jum'ah sopo sab'una 70 apane malaik malakan malaikate. Yaktubuna hale pada nulisi sopo malaikat atawa sab'una malaikan malakan annasam ing manusa bi asma'im kelawan piro-piro aranen nas, hatta yakuna sehingga ana iku akhiroman akhire wong yuktabu kang den tulis sapa man sapa rajulun wong lanang, jaa kang teka sapa rajul hina jalasa ing dalem nalikane lungguh sapa imamu imam alal mimbar ing atase mimbar, falam yu'adzi mangka orang laraaken sapa rajul ahadan ing wong suwiji fi majelis ing dalem nggon lungguhe man, walam yakullan orang ucap sapa man illa khairan angin kebagusan. Fadzalika mangka utai mengkono-mengkono rajul iku adna ahli yaumil jum'ati luwi asor-asore wong kang teka dina Jum'ah apane hawon bagiane. Wadzalika utai mengkono-mengkono rajul iku allazi wong yughfaru kang den pangapura lau kadhe rajul apa maa barang atawa dosa amila kang lakoni sapa rajul bayane ma minas sayyiati nyatane pira-pira amal ala bainal jum'ataini ing dalem antarane jum'ah loro. Al khabara ay iqra'u al khabara bitamami kelan sampurane khabar. Hadis kang nomor 8 diriwayataken saking sahabat Ali saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat setiap kali datangnya hari Jumat untuk menjaga pintu-pintu masjid. Jumlahnya ada 70 malaikat. Malaikat ini akan mencatat orang-orang yang datang ke masjid untuk melaksanakan sholat Jumat lengkap nama dan alamat. Kemudian Malaikat mencatat orang yang datang ke masjid untuk melaksanakan sholat Jumat yang terakhir apabila khatib sudah duduk di mimbar untuk membacakan khutbah, maka bukunya ditutup. Itulah paling orang yang datang ke masjid pada waktu imam, pada waktu khatib duduk untuk membacakan khutbah, itulah paling akhir-akhirnya orang yang akan mendapatkan ampunan dari Allah dosa yang dilakukan antara Jum'ah kemarin sampai Jum'ah yang dilakukan. Jadi antara Jum'ah satu ke Jum'ah yang lain itu adalah pengelebur dosa. Maka orang muslim apabila hari Jumat tidak datang untuk melaksanakan sholat Jumat, maka dosanya itu masih tetap. Tetapi apabila orang itu datang ke masjid, maka dosanya itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena hadisnya Nabi, al-jum'atu ilal jum'ah kafaratun lima bainahuma, antara Jumat satu ke Jumat yang lain itu menjadi penglebur, penghapus dosa yang pernah dilakukan dalam waktu satu minggu. Betapa untungnya orang yang melaksanakan sholat Jumat, dosanya dilebur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sistematis, karena malaikat-malaikat itulah yang menjaga di pintu-pintu masjid. Biarpun orang itu mengaku seperti apa, apabila tidak datang Jumat, maka orang itu tidak akan tercatat di buku catatan malaikat. Atau ada orang yang datang ke masjid untuk melaksanakan sholat Jumat, imam atau khatib sudah selesai membaca khutbah, itu tidak mendapatkan bagian. Jadi kalau sholat Jumat akan lebih baik datangnya awal-awal. Kama qala kaya oleh ngandika sapa kaya oleh dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala, wa il qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalatil malaikatu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wa kamalan kaya lan kaya dawuh, wa kamalan kaya barang kola kang ngandika kang dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala, wa idz qala lan ing dalem nalikane dawuh sapa rabbuka pangeranira oleh dawuh lil malaikati maring pira-pira malaikat, inni stuna ingsun iku ja'ilun dadekna sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi, dadekna khalifatan ing khalifah. Qalat mangka matur sapa malaikat atawa khalifatan ing pengganti. Qalat matur sapa malaikatu malaikat, atajalu anatan dadekna tuan fiang dalam arad man ing wong yufsidu kang gawe rusak sapa man fiang dalam arad, wa yasfikulan ngiliaken sapa man addima ing pira-pira getih, wa nahnu ale utai ingsun iku nusabbihu nuceaken sapa ingsun bihamdika kelawan muji ing panjenengan, wa nuqaddisu lan bersihaken sapa kita laka maring panjenengan. Falama mangka ngatur sapa Allah Gusti Allah alaihi mingate malaikat, atawa falama mangka njawab sapa Allah Gusti Allah alaihi mingate malaikat, wa qala lan dawuh sapa Allah inni temen ingsun iku alamul wingudanin sapa ingsun ma ing barang la ta'lamuna kang ora pada weruh sapa sira kabeh. Fa khafat mangka wedi sapa malaikatu malaikat, fatafu mangka pada tawaf sapa malaikat haulal arsy ing dalem Kiwe tengene aras sab'a marratin kelawan 7 ambalan. Fatajawaza mangka ngapura sapa Allah anhum saking malaikat. Fa amara mangka perintahum ing malaikat sapa Allah Gusti Allah ayyubayinu ing nyenta bangun sapa malaikat baitan ing Ka'bah ala wajil ardi ing atase lumae bumi hatta law danat ing dalam sehingga hatta law aznaba konon tuh sehingga lamun gawe dosa sapa auladu Adam anak putune sapa auladu Adam anake Nabi Adam fayatufuna mangka pada tawaf sapa aulad haulal baiti ing dalem kiwe tengene Baitullah sab'a marratin kelan pira-pira ambalan. Fayatajawazu mangka ngapura sapa Allah anum saking aulad kama tajawaza kaya oleh ngapura sapa Allah anil malaikat ing pira-pira malaikat. Sumana zalu mangka pada turun sapa temurun sapa malaikat. Fabanu mangka tolim bangun sapa malaikat alal ardi ing atase bumi oleh bangun al Ka'bata ing Ka'bah. Sumarofa'aha mangka toli ngluhuraken sapa sumarofa'aha mangka toli ngluhuraken ha ing Ka'bah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala waktu tufani ing dalem waktune banjir bandeng, banjir bandang, dudu banjir bandeng, banjir bandang ila sama maring langit arrabi'ati kang papat. Wa khalaqalan dadekna sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala manaratan ing menara fi janubil baiti ing dalem sandinge Baitullah, yakni ngersakaken sapa Kiai Musannif ing murade Banu al fi janbil Ka'bah al Ka'bata ing Ka'bah. Summa sammahu mangka toli ngarani sapa Allah ing bait Baital Ma'mur ing Baitil Ma'mur. Wa tulul manarati utawi dawane menara iku khamsumi'ati amin pelakon 500 tahun. Fa idza kana mangka nalikane tinemu apa yaumul jum'ati dina Jum'ah. Fa idza kana mangka nalikane tinemu apa yaumul jum'ati dina Jum'ah yas'adu mangka munggah sapa Jibril malaikat Jibril alaihissalam alal manara tingate menara. Wa yu'adzinu lan adzan sapa malaikat Jibril wa yas'adu lan munggah sapa Israfil malaikat Israfil alal mimbar ngate mimbar. Wa yakhtubu lan khutbah sapa malaikat Israfil wa ya ummulan ngimami sapa Mikail malaikat Mikail lil malaikati maring pira-pira malaikat. Fa idza farahu mangka nalikane wis rampung sapa malaikat minas oleh rampung minas salati saking salat. Wa yaqulu mangka ngendika sapa Jibril malaikat Jibril ma hasala li minat thawab ma utai opo hasala kang ngasilaken li maring ingsun bayane ma minat thawab saking ganjaran li ajlil adzani karena are adzan wahabtuhu iku wahabtuhu ma utawi iku wahabtuhu aweh maringaken ngena-kena sapa ingsun ing ma li jami'il muadzinina maring sekabehane pira-pira wong kang adzan kabeh fi wajhil ardi ing dalem lumae bumi. Wa yaqulu lan ngendika sapa Israfil malaikat Israfil ma utawi ganjaran hasala kang ngasilaken li maring ingsun bayane maminat thawabi saking ganjaran lil khutbati karena are khutbah wahabtuhu maringaken sapa ingsun ing mali jamil khutbah maring sakabehane pira-pira wong kang khutbah fi wajil ardi ing dalem lumae bumi. Sumaya qulu mangka tuli ngandika sapa Mikail malaikat Mikail ma utai barang atawa ganjaran hasala kang ngasilaken apa mali maring ingsun bayane ma minat thawabi nyatane ganjaran Li ajlil imamati kena arai dadi imam. Wahabtu iku wahabtu maringaken sapa ingsun ing maliman kade wong ya ummu kang imami sapa man yaumal jum'ati dalam dina Jum'ah fil wajil ardi dalam lumai bumi. Summa taqulu mangka tuli ngandika sapa malaikatu malaikat ma utai ganjaran hasala kang ngasilaken apa malana maring kita bayane minat thawabi nyatane ganjaran minal jamaati saking berjamaah salat Jum'ah. Wahabna mangka mari iku wahabna maringaken sapa ingsun ing ma li jami iman kaduwe sakabehane wong salat kang salat sapa man salatal jum'ati ing salat Jum'ah khalfal imami ana ing burune imam. Wa yaqulu lan dawu sapa Allah taala sapa Allah Gusti Allah ya malaikati malaikat ingsun atatakarramuna anatah pada atatakarramuna anatah pada atatakarramuna anatah pada tatakrama sirakabe ala ibadi ana atatakarramuna anatah pada mulia akan sapa sira kabeh ala ibadi ingate kaula ingsun wa ana uta ingsun iku akramu loman sapa ingsun al akramina ing pira-pira wong kang loman. Ya malaikati malaikat ingsun ashhidukum awe saksi sapa ingsun ing sira kabeh anni temen sunaiku qad ghafartu teman-teman ngapura sapa ingsun laum maring ibad. Wa hadza utawi iki ashhidukum kullu ya sakabehane hadza iku makhsusun dan tertentuaken fi hadhil ummating dalam iki umat wala nasibalan ora ana bagian iku maujud min hadza saking iki ushhidukum lisairil umai maring sekarine pira-pira umat al-madiyati kang wis liwat. Hadis kang nomor 8 niki sesuai kalian apa yang pernah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Baqarah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah Subhanahu wa ta'ala setelah gawe Nabi Yuna Adam alaihissalam wis ana ning swarga, setan iblis masih ana ning swarga. Setelah iblis iku nggoda dateng Nabi Adam lan Nabi Adam terbawa kalian bujuk rayune iblis, Allah Subhanahu wa ta'ala ngumpuraken para malaikat. Para malaikat isun setelah gawe nure Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isun gawe bumi kok semono ambane. Maka jare Gusti Allah, saya akan membuat khalifah untuk menyampaikan syariat-syariatku di atas bumi sana. Saya tunjuk Nabiullah Adam alaihi salam. Para malaikat kemudian matur kalian Allah, qalu ataj'alu may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Gusti, napa panjenengan boten sawon mau membuat khalifah berupa manusia yang kehidupan sehari-harinya membuat kerusakan, ibadah Kalau bukan golongannya dianggapnya tidak benar. Itulah manusia, tukang membuat kerusakan. Tatanan bumi yang sudah bagus, sudah rindang, membuat oksigen disuplai oleh penduduknya itu lebih bagus, maka digunduli. Daerah-daerah yang subur dicemari. Itulah watak manusia, merusak. Jadi manusia ini menciptakan tidak bisa, Allah yang menciptakan manusia cuma sekedar bisa merubah dan merusak. Kata Allah pada waktu para malaikat itu mengusulkan, mbok iyo saya ya Rob yang ditunjuk, saya kan setiap hari pekerjaannya tidak pernah merusak, tidak pernah berantem. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Saya kan setiap hari itu kerjaannya selalu ibadah terus, kenapa saya tidak ditunjuk? Kemudian Allah untuk menjawab para malaikat dengan diteruskan ayat ini, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Akhirnya malaikat itu merasa menyesal apa yang disampaikan, sehingga malaikat itu diperintah oleh Allah, oke, kalau begitu malaikat, karena kalian menyesal, sebab malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah membantah apa yang diperintahkan oleh Allah. Akhirnya Allah memerintahkan para malaikat, wahai malaikat, bangunlah satu bangunan di muka bumi itu, apa namanya? Ka'bah. Nah, itu asal usulnya Ka'bah. Dibangunlah Ka'bah. Di samping Ka'bah itu bikin menara, bukan tinggi, bukan tinggi, sangat tinggi sekali. Menara ini kalau dilakukan dengan berjalan itu bisa memakan waktu 500 tahun. Kemana? Tembus ke Baitil Makmur di sana. Jadi Ka'bah itu lurus dengan Baitil Makmur. Malah ada satu kisah yang lain, setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Adam turun di bumi, kemudian Nabi Adam itu matur kepada Allah, ya Allah, sehubungan saya ini termakan oleh rayuan tipu dayanya iblis sehingga saya turun dari sorga, maka saya ingin kembali ya Allah, ketenangan jiwa ini bagaikan waktu saya ada di sorga. Allah perintah, ya sudah kalau begitu lakukan ibadah kayak ibadahnya malaikat yang ada di Baitil Makmur. Apa itu ya Rob? Bikinlah tempat ibadah, bikin Ka'bah dibantu oleh malaikat. Ini awalnya. Maka kalau kita lihat di dalam ayatnya berbeda. Kalau Allah memerintahkan kepada Nabi Adam, insya Allah ayatnya memakai inna awwala baiti wudi'a linnas. Pertama kali rumah Allah di muka bumi ini dibangun oleh Nabiullah Adam alaihissalam. Walaupun kaul-kaul yang lain ada yang bangun malaikat seperti ayat ini. Setelah itu Allah mengangkat Ka'bah ini pada waktu banjir bandang. Itu diangkat ke langit keempat. Kemudian setelah selesai dilaksanakanlah datangnya sholat Jumat, melaksanakan sholat Jumat. Siapa yang melaksanakan sholat Jumat? Para malaikat. Malaikat Jibril naik ke menara yang tingginya 500, perjalanan 500 tahun itu untuk adzan. Ya wallahu alam adzannya malaikat Jibril kayak apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, malaikat krungu kabeh. Suara apa? Mangatus mbudur-dure tawur orang lo beli dubur. Ya, tinggi sekali menara itu. Kemudian datanglah malaikat Mikail untuk Melaksanakan khutbah. Datanglah malaikat Israfil untuk menjadi imam. Semua ibadah para malaikat itu dihibahkan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi itu hadisnya, bagi umatnya Nabi Muhammad yang datang sholat Jumat sebelum khotib duduk pertengahan khutbah yang kedua. Jadi kalau ada orang sholat Jumat, khotib sudah membaca khutbah yang kedua, itu lewat, nggak kebagian pahala ini. Seorang kebagian, tiwas teka, tiwas beli kebagian. Jadi ya nyengir. Oh, ya. Orang kebagian. Nah, barulah ini awal Allah Subhanahu wa Ta'ala membangun tempat ibadah. Belum ada masjid, belum ada musola, belum, apalagi tajug, belum ada. Pertama kali di muka bumi itu Ka'bah yang diletakkan. Maka Ka'bah ini menjadi pusat menghadap ibadah salat untuk seluruh muslim di dunia. Kalau posisinya umat Islam itu ada di wilayah barat, tentu salatnya menghadap ke timur. Saya ada posisi di timur, menghadapnya ke barat. Yang dimaksud di sini menghadap apa? Menghadap ke arah Ka'bah, bukan menghadap ke bentuk Ka'bah. Jadi orang melaksanakan sholat itu dengan ijtihad, mana Ka'bah, lurus ke sana. Walaupun tidak lurus dengan Ka'bah, itu sah namanya. Jadi orang-orang yang membuat masjid marang miring sopnya itu belum mampu mengartikan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Syatro itu arah, bukan bentuk Ka'bah, bukan ainul qiblah. Kecuali bagi orang-orang yang ada di sana harus menghadap ke ainul qiblah. Maka beda orang kalau sholatnya itu di depan Ka'bah, maka bacaannya juga beda. Sholli fardal maghribi thalatha rakaatim mustaqbilal Ka'bah. Kalau kita di sini mustaqbilal kiblah. Lah kalau wajib kita menghadap ke ainul kiblah, ya masjidnya kudu cekung. Sebab Ka'bah itu tidak panjang, cuma 12 meter. Bahkan lebarnya cuma 11, sekian. Loh, dari Indonesia beli lempeng gini, beli lempeng. Lah, ya semuanya tidak akan lurus. Kalau ingin lurus, tarik benang dari Mekah ke sini. Oh, ya. Ngomong tolin dalan, minggir, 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 lempengnya Ka'bah. Nggak akan bisa. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan di dalam Al-Quran, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Luruskan dada kita, wajhun ay sodrun, dada kita ke arah Ka'bah. Ka'bahnya di sini, misalkan di sini, kita menghadapnya ke arah sini, nggak apa-apa. Ini arah Ka'bah kok. Ka'bah di mana? Di barat. Ya udah kita menghadap ke barat. Jadi jangan macem-macem. Oh, masjid sudah lurus-lurus, bikin sop miring sana. Ada yang sopnya ke sana. Jangan bikin sop baru, bikinlah gulai yang enak. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain amin. Keistimewaan pahala yang dilakukan oleh para malaikat itu khusus untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun umat-umat yang terdahulu ini tidak berlaku. Artinya tidak mendapatkan bagiannya para malaikat yang melaksanakan sholat Jumat. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumin fid dharain amin. Qala ngandika sapa Syekhul Imam Al-Alim Alimil Millah Waddin Zaid. Az-Zaidusti sami'tu mirungu sapa ingsun Al-Imam Aba Muhammad ibn Abdullah ibn al-Fadl ma yahki hale atawa yuhki hale nyeritaaken sapa Abu Muhammad fi amatid darsing dalam akeh pelajaran bil farisiyati kelawan bang lapat bil farisiyati kelawan lugat Farisiyah bil farisiyati kelawan lugat Persia anil Auza'i saking Imam Auza'i qala ngandika sapa Imam Auza'i marra liwat sapa Maisarah Siti Maisarah ibnu Khunais fil maqabir ing dalam piro-piro kuburan yauman ing dalam sijine dina faqala mangka ngucap sapa Maisarah ibnu Khunais assalamualaikum ya ahlal kubur ing ucapan assalamualaikum ya ahlal kubur assalamualaikum ya ahlal gabur antum utai sira kabeh lana ninggal kita kabeh lana maring kita kabeh salafun iku salafun wong dingin wa nahnu utawi kita kabeh lakum maring sira kabeh ku khalafun wong kang keri farahima muga-muga melasi muga-muga ngrahmati sapa Allah Gusti Allah iyana ing kita wa iyyakum lan ing sira kabeh wa ghafara lan muga-muga mangapura sapa Allah lana maring kita walakum lan marang sira kabeh wa barakalan muga-muga nambahi berkah sapa Allah Gusti Allah lana maring kita walakum lan maring sira kabeh fil qudumi ing dalem tumekah alaihi ing atase kuburan idza sirna nalikane dadi sapa kita ilama maring barang sirtum kang dadi sira kabeh iku ilahi maring ma qala mangka ngendika sapa Auza'i faradda mangka mbalekaken sapa Allah Gusti Allah ar-ruha ing pira-pira ruh ila jasadi rajulin maring jasade wong lanang minum saking ahli kubur fajabau mangkan jawab sapa rajul ing Maisarah fasihin bilisanin fasihin kelawan lisan kang fasih tuba utai lafal tuba tuba utai bagja kemayangan iku lakum kadue sira kabeh ya alad dunya he alid dunya tahujjuna haji sira kabeh fi kulli syarin ing dalam saban-saban wulan arba'a marratin kelan patang ambalan faqala mangka ngendika sapa Maisarah ila aina maring endi nahujju haji sapa ingsun fi kulli syarin ing dalam saban-saban wulan arba'a marratin kelan patang ambalan yarhamuka muga-muga ngrahmati ing sira sapa Allah Gusti Allah taala qala mangka ngendika sapa rajul minhum al-jum'atu qala ngandika sapa rajul minhum al-jum'atu iku paring nglakoni salat Jum'ah qala ngandika sapa rajul minhum ama ta'lamuna anata pada urus sira kabeh anna temen setune Jum'ah iku hujjatun haji mabruratun kang bagus makbulatun kang den terima qala ngendika sapa rajul minhum akhbirna nyeritakna sapa sira ma ing barang tadumu kang langgengi Alai ing atase ma. Yarhamuka muga-muga ngrahmati ing sira sapa Allah Gusti Allah. Qala ngendika sapa rajul minhum al istighfaru utai istighfar. Ya ahlad dunya alid dunya iku anfa'u al istighfaru utai istighfar ya ahlad dunya alid dunya iku anfa'ul asya'i lui manfaat-manfaate perkara fil akhirat ing dalam akhirat. Qala ngendika sapa Maisarah pama mangka utai apa manauka nyegah apa ma ing sira anturadda ing nyentan jawab sapa sira alaina ing ate ingsun assalama ing salam. Qala mangka ngandika sapa rajul minhum assalamu utai keselamatan assalamu utai uluk salam iku hasanatun kebagusan wal hasanatu utai kebagusan iku qad rufi'at teman-teman ngilangaken apa hasanat anna saking kita wala hasanata mangka ora ana kebagusan iku maujud lana maring kita tazidu kang tambah apa hasanah wala sayyi'ata lan ora ana keblasakan iku maujud lana kadue kita tangkusu kang kurang apa sayyi'ah. Qala mangka ngendika sapa Maisarah qad radina teman-teman ridho kita angkum saking sira kabeh. Qala ngucap sapa endi mau sapa rajul minhum radina ridho sapa kita angkum saking sira kabeh ya ahlad dunya he ahli dunya bikaulikum kelan pengucap ira kabeh. Bikaulikum kelawan pengucap ira kabeh lana maring kita rahimah muga-muga ngrahmati sapa Allah Gusti Allah fulanan ing fulan al mutawaffa kang seda sapa fulan. Qala ngandika sapa Syekhul Imam Alim Al-Millah Waddin Az-Zandusti. Qala ngandika sapa Syekh Samiyatu mirung sapa ingsun Aba Mansur ing Aba Mansur al-madhkura kang wis den tutur yaqulu kang ngandika sapa Aba Mansur a'ta paring sapa Allah hu Gusti Allah yaumas sabti ing nabi ing dina Sabtu li Musa kaduwe Nabi Musa wali khamsina lan maring 50 apane nabiyan nabiye wa mursalan lan wong kang den utus mau sertane Nabi Musa wa atalan paring sapa Allah yaumal ahad ing dina ahad li Isa kaduwe Nabi Isa wali khamsina lan maring wong 50 apane nabiyan nabiye wa mursalan lan wong kang den utus sapa rasul mau sertane Nabi Isa wa atalan paring sapa Allah yaumal itsnain ing dalem dina Senin li Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali tsulasa lan Allah maringi dina Selasa wasittina nabiyan lan swidak nabi wa mursalan lan wong kang den utus mau sertane Kanjeng Nabi li annal anbiya kena temene para nabi alaihim muga tetep ingate anbiya assalamu utawi keselamatan iku mi'atu alfin 100.000 wa arba'atu wa ishruna lan 24 apane alfa nabiyin 1000 nabiye wal mursaluna utawi piro-piro utusane Allah utawi piro-piro wong kang den utus minum saking anbiya iku 300 300 wa 13 lan 13 wal afdalu mangka utawi rasul kang paling utama iku Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam zida nambahi mau sertane Kanjeng Nabi oleh nambahi 13 ing 13 apane nabiyan nabiye wa mursalan lan utusane. Wa atalan maringi sapa Allah yaumat tsulasa ing dina Selasa li Adama li Sulaimana ing Nabi Sulaiman wali khamsina lan kaduwe wong 50 apane nabiyan nabi wa mursalan lan utusane mau sertane Nabi Sulaiman. Wa atalan maringi sapa Allah yaumal Jumat yaumal wa atalan paring sapa Allah yaumal Arbi'a ing dina Rebo li Yaqub kaduwe maring Nabi Yakub wali khamsina lan maring wong 50 apane nabiyan nabi wa mursalan lan utusane mau sertane Nabi Yakub. Wa atalan paring sapa Allah yaumal Khamis ing dina Khamis li Adam maring Nabi Adam alaihi salam wali khamsina lan maring wong 50 apane mursalan utusane mau sertane Nabi Adam sholawatullahi alaihim wa yabqa mangka masih keri apa yaumul jum'ati dina Jum'ah lillahi kadue Allah Ta'ala. Qala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi du pangeran kaula ma iku apa hadzu ummati utai bagiane umat ingsun mingka saking panjenengan. Qala dawu sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala yaumul jum'ati utai dina Jum'ah wal jannatu lan suwarga iku li kadue ingsun wa ataitu lan maringi sapa ingsun al jum'ata ing dina Jum'ah wal jannata lan suwarga li ummatika kadue umat ira wa ridai lan utai ridha ingsun ma'al jum'ati sertane tekani dina Jum'ah wal jannati lan suwarga iku hadiyatun dadi hadiah laum kadue umat. Masya Allah. Nggih. Hadis iki nggambaraken betapa istimewane dina Jum'ah. Mulane dina Jum'ah diarani Sayyidul Ayyam. Sayyidul Ayyam nasdid. Aya Sayyidul Ayyam. Masa gustine ayam. Ayam ya. Jadi puncake dina Jum'ah. Oh, yeah. Diceritakan ning riki nggih. Al-Imam Alimul Millah Waddin Az-Zaidusti niki cerita niki panjenenganipun mireng saking Al-Imam Aba Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Al-Fadl suatu ketika menyampaikan satu cerita di kalangan pelajar dengan bahasa Persia. Mana negara yang memakai bahasa Persia? Farsi mana? Iran. Itu bahasa Farsi. Bahasa-bahasa Farsi. Bahkan kalau bahasa Urdu tiga negara. Apa Pak? India, Bangladesh, Pakistan. Itu Urdu make. Baka banyu putih lakatehe. Oh iya. Baka mangan apa arane tape dadi letehe. Iku bahasa-bahasa Urdu kun kuwi. Pokoke sing ana hehene lah ya. Nah, apa itu di dalam satu kitab Bakaudin Kai Baz, apa itu bahasa Urdu. Ini disampaikan dengan bahasa versi, dengan bahasa Farsi. Riwayat ini dari Imam Auza'i. Suatu ketika ada seseorang yang namanya perempuan lafadznya, tetapi orangnya lelaki, namanya Maisaroh. Karena ini menjadi rahasia. Maisaroh ibnu Khunais Ini suatu ketika lewat di pekuburan umat Islam, sampai di tengah-tengah kuburan, masuk di kuburan, uluk salam, "Assalamualaikum ya ahlal gabur," ya. Ahlal kubur minal muslimina wal muslimat. Terus apa? Hah? Antum lana salafun wa nahnu lakum khalafun, farahimallahu iyyana wa iyyakum wa ghafara lana wa lakum wa barakallahu lana wa lakum fil qudumi alaihi idza sirna ila ma sirtum ilaihi. Uluk salam ning tengah-tengah kuburan, mlaku dewekan, ana sing jawab, "Waalaikumsalam." Waduh, lamun kita mah melayu dijawab. Faraddallahu ruha ila jasadi rajulun minhum. Allah Ta'ala mengembalikan ruh kepada jasadnya untuk menjawab uluk salame Maisarah. Maka kita dianjurkan kalau lewat kuburan jangan usah takut, salam, "Assalamualaikum." Kalau tidak bisa salam seperti ini, cukup "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," cukup begitu saja. Syukur-syukur bisa "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimina wal muslimat, antum lana salafun wa nahnu lakum khalafun, farahimallahu lana wa iyyakum wa ghafara lana wa lakum birahmatika ya arhamar rahimin." Tiba-tiba ada sing jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Yeah. Fa'ajabahu bilisanin fasihin, dijawab dengan lisan yang fasih. Kaget Maisarah, idik ana sing jawab, ini ana sing jawab. Tuba lakum ya alad dunya, berbahagialah orang yang masih hidup di dunia. Kalian dalam satu bulan bisa menunaikan ibadah haji 4 kali. Masya Allah. Jare wong ahli kubur, bagja temen sampean masih urip. Wong sing masih urip ning dunya, bagja temenan. Sampean bisa ngelakoni amal haji dalam satu bulan 4 kali. Ada yang 5 kali. Maka Maisarah ini bertanya, faqala Maisarah, ila aina nahujju fi kulli syahrin arba'a marrah yarhamukallah. Wahai ahli kubur yang menjawabku, mana saya bisa melaksanakan haji dalam satu bulan 4 kali? Mudah-mudahan Allah selalu merahmatimu. Akhirnya apa? Qala, maka ahli kubur ini menjawab, al-jum'ah. Summa qala ama ta'lamuna anna hujjatul mabrurah mabruratu makbulatun. Ketahuilah wahai orang-orang yang masih hidup, bahwa pahala orang melaksanakan sholat Jum'ah dengan datang lebih awal itu pahalanya sama dengan pahalanya orang yang menunaikan ibadah haji yang makbul, yang mabrur. Maka kalau sholat Jumat jangan malas-malas. Jam 10 sudah mandi, jam 11 sudah i'tikaf di masjid, agar supaya mendapatkan pahalanya orang yang menunaikan ibadah haji. Jadi maukah kalian haji tanpa mengeluarkan biaya besar, tenaga besar, tidak tawaf dan tidak sa'i dan tidak wukuf di Arafah? Mau laksanakan sholat Jumat, karena sholat Jumat itu pahalanya sama dengan orang yang menunaikan ibadah haji. Berbahagialah kalian. Qala akhbirna ma nudawimu alaihi yarhamukallah. Wahai orang yang sudah ada di kuburan, sudah di alam kubur, sampaikan pesan untukku, apa saja yang harus kita lakukan sebelum kita ini masuk ke dalam kuburan, menurut sampean yang sudah punya pengalaman di dalam kuburan. Jadi sharing wong sing urip, sangune apa bae supaya enak kuburanku? Coba kan jaluk bocorannya. Oh, dong, iya. Akhirnya dijawab, istighfar yang banyak, istighfar kalau mau enak di dalam kuburan. Oh, begitu. Iya, yang banyak membaca istighfar. Anfa'ul asya fil akhirah, istighfar itu adalah bekal yang paling bermanfaat untuk bekal akhirat. Jadi bekal mati itu yang paling manfaat adalah istighfar ya. Dudu kaya anu kah, sangu mati iku dudu beras, dudu pari, sangu mati iku iman Islam kang manjing ati. Setelah Maisaro diberitahu oleh ahli kubur, bekal yang paling utama untuk kembali ke alam kubur adalah istighfar. Maka di bulan Ramadan ini istighfar yang banyak, karena apa? Bulan ini adalah bulan pengampunan. Maka kita ucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sampai Rasulullah ditanya, ya Rasulullah, andai kata saya iktikaf malam-malam di masjid, kemudian saya melihat ada tanda-tanda Lailatul Qadar itu turun, apa yang kita lakukan? Kata Rasulullah, bacalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Masya Allah, ini satu bocoran loh dari rahasianya orang yang sudah ada di dalam alam kubur. Maisaro bertanya, sangune apa nih kuburan supaya enak? Buat sangu beras kompor, toli cireng. Dudu jare wong jero kubur, istighfar yang banyak, istighfar. Udah nggak usah bawa kompor lagi, enak ning kuburanku bakal istighfar akeh ning dunya. Ya udah, makasih ya. Ya, selamat jalan kuburan. Masih jero kuburan. Qala fama mana'uka, fa qala fama man'aka an turadda alaina salam. Apa sesuatu yang menghalangi kalian untuk menjawab salam saya? Dijawab ning ahli kubur, Maisaro, salam itu kalau disampaikan itu kebaikan. Oh. Maka wal hasanatu qad rufi'at anna fala hasanata lana. Salam itu kebaikan. Jadi kita yang sudah di alam kubur sudah tidak ada amal. Kita tidak bisa berbuat amal kebaikan, berbuat amal kejelekan. Kenapa? Idza mata ibnu adama inqata'a amaluh. Apabila anak cucu Adam itu meninggal dunia, maka putus semua amalnya. Tidak bisa berbuat amal baik, tidak bisa berbuat amal jelek, illa min thalath, kecuali tiga hal: sedaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin saleh. Jadi kalau kita mau berinvestasi di dunia ini dari tiga itu ya, belajar yang rajin agar mempunyai ilmu yang bermanfaat. Kalau tidak bisa, apalagi usahalah yang sukses untuk bersedekah jariah. Kalau tidak bisa lagi, jadikan anak-anak kita anak-anak yang soleh. Itu tiga. Kenapa? Orang yang di alam kubur itu sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Karena apa? Karena sudah putus semuanya, sudah nggak bisa. Kemudian nazidu wala sayyi'atan lana nangkus. Kalau seperti kita ini, Mas Maisaro, sudah tidak bisa, amal baik tidak bisa tambah, amal jelek tidak bisa berkurang, karena kita sudah tidak bisa berbuat. Beruntunglah sampean masih urip ning alam dunia, jare wong ning jero kuburan. Katen qala qad radina ankum, jare Maisarah, oke lah kalau begitu, terima kasih, makasih sekali masukannya, jare Maisarah. Ya ahlad dunya, he ahli dunya, bikaulikum lana rahimallahu fulanan al-mutawaffa. Wahai orang yang masih hidup di dunia, amal yang bermanfaat untuk kita, kalian apabila lewat di dalam kuburan cukup mengucapkan Allahumma arham ahlal kubur, Allahumma gfir li ahlil kubur. Itu manfaat sekali. Kata siapa? Orang yang di dalam kubur itu tidak akan menerima amalnya orang yang masih hidup apabila didoakan ampunan. Al-Quran menyampaikan, kalau toh tidak sampai istighfarnya orang hidup terhadap orang yang sudah meninggal dunia, tentunya akan kembali. Sampean bakal ngirimi wong tua istighfar, anda beli balik maning. Buktinya laka aja, tukang paket gawe-gawe istighfar, iki balik maning istighfar laka, berarti ya teka ya. Laka istighfar ora teka. Lah lamun ora teka, ora dadi rukune khutbah. Khutbah itu terakhir mendoakan orang mukmin laki-laki dan perempuan, itu menjadi rukun khutbah. Allahumma gfir lil mu'minina wal muslimina wal al ahya, yang sudah isdat loh, yang sudah masih hidup dan sudah yang sudah mati, yang mati juga dibawa, berarti sampai. Bokat beli percaya doane wong urip teka ning jero kubur, jajalan serok ko esuk. Tuli tak dongak nang kula. Halo, bakat pengen jajal sampean dingin kok kula kari. Iya, halo, ambil weruh teka tak beli. Yang buktina lah ke tukang paket balik maning, istighfar balik maning, alamatnya beli cocok. Langka. Berarti ya teka, tekan genah. Jadi aja bosen-bosen. Jadi jare wong mati, ahli kubur berpesan, tidak ada yang bahagia untuk ahli kubur semuanya dari orang yang masih hidup di dunia kecuali didoakan Allahumma gfir, Allahumma arham. Itu yang paling utama. Jadi bakal kita ning lewat kubur dongakna, assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma gfir li ahli kubur, Allahumma arham li ahli kubur, Allahumma ajal qabrahum raudhatan min riyadil jinan wala tajal qabrahum khufratan min khufar. Itu bahagia bukan main. Pada karo bocah durung duwe sarung arep lebaran dikirimi BHS, waduh seneng beli kejagan, turu di deleng ya, oh, seneng beli kejagan, masya Allah. Tuh, itu pesannya orang yang ada di dalam kubur. Qala ngandika sapa Syekhul Imamul Alim Al-Millah Alimul Millah Waddin Az-Zandusti, qala sami'tu Abal Mansur Al-Madhkura yaqulu atallahu ta'ala yaumas sabti, jare Asy-Syaikh Al-Imam Alimul Millah Waddin Az-Zandusti, saya mendengar dari Abah Mansur bahwa Allah menciptakan hari dalam satu minggu itu jumlahnya ada 7 ya, dari mulai Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jum'ah. Ini diperuntukkan untuk orang-orang tertentu. Contoh, Allah memberikan hari Sabtu kepada Nabi Musa dan 50 nabi yang diutus bareng-bareng dengan Nabi Musa dan 50 rasul yang berbarengan dengan Nabi Musa. Itu harinya hari Sabtu. Oh. Mulane wong baka lahirnya dina Sabtu niku kaya Nabi Musa, pogal. Tapi cerdas kayak Nabi Musa, bisa ngalahaken Raja Fir'aun. Oh. Ya mungkin Fir'aunnya siapa wis laka. Ya. Kemudian wa ata yaumal ahadi, Allah Ta'ala memberikan hari Ahad. Hari Ahad itu khusus kepada Nabi Isa alaihissalam dan 50 para nabi dan 50 para rasul. Itu harinya hari Ahad. Mulane wong-wong Nasrani bakal dina Ahad ya menggereja. Oh, ya. Pada ibadah. Haleluya. Haleluya. Langsung pada ibadah ning jerone gereja, pada berdoa itu karena keyakinannya. Kita nggak usah mengusik, itulah keyakinan orang-orang Nasrani. Ada tempatnya, yang penting kita tidak mengganggu mereka, mereka tidak mengganggu kita, itu saja, karena keyakinan berbeda-beda. Kemudian hari Senin diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan 63 nabi juga para utusan yang bareng-bareng dengan Nabi Muhammad. Li'annal anbiya alaihimus salatu wassalam, karena para nabi itu hitungannya, jumlahnya nabi yang diutus oleh Allah itu jumlahnya ada 124.000. Subhanallah, Allah Ta'ala adil. Allah gawe nabi iku jumlahe 124.000, iku pada karo rambut jenggote Kanjeng Nabi. Rambut jenggote Kanjeng Nabi niku dihitung ana 124.000 rambute, iku pada karo hitungannya para nabi. Rasul iku jumlahe ana 313 rasul, sing wajib diweruhi ana 25, dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh. Fa afdalu, fal afdalu Muhammad, fal afdalu Muhammadun alaihi wassalam. Nah, rasul lan nabi kang jumlahe 124.000, rasul kang jumlahe 313, iku sing paling utama Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zida ma'u thalathata asyara nabiyan wa mursalan wa a'ta yaumat thulatha. Dina Selasa iku dinane Nabi Sulaiman. Iki dina Selasa iki akeh para ulama wafat Selasa. Mbah Maimun Zubair pernah ngandika, kiai iku bakal wis larane nemen, aja sok ninggal-ninggal tekane dina Selasa, karena kiai wafat iku sing akeh dina Selasa. Mbah Maimun Zubair wafat datang Mekah tepat dina Selasa. Jadi jare wong sing kurang enak dirongokna omonge, dina Selasaku dina apese kiai, dina apese para ulama. Niku Mbah Maimun Zubair pernah ngandika. Kemudian endi mau dina Selasa iku dina kang dinaknaning Nabi Sulaiman lan 50 nabi lan 50 rasul. Kemudian dina Rebo iku kanggo Nabi Yakub lan nabi 50 lan rasul 50. Dina Khamis iku kanggo Nabi Adam lan 50 utusan kang bareng-bareng karo Nabi Adam alaihissalam. Maka tinggal dina siji, dina Jum'ah, ora dinaknan sapa-sapa dina Jum'ahku. Fayabqa yaumul jum'ah lillah, dina Jumat iku dipegang ning Gusti Allah nggih. Dina Jumat boten dinakna ning para nabi lan para rasul nggih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, ma hadzu ummati minka. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad matur karo Gusti Allah, Gusti, ari umat kula si bagiane napa? Kan wis dibagi-bagi dina Sabtu nak dinane Nabi Musa, dina Ahad dinane Nabi Isa, Senin deke Nabi Muhammad, Selasa lo Rebo, Khamis, tinggal dina Jum'ah. Jum'ah si dinaknan siapa? Jadi Kanjeng Nabi takon karo Allah Subhanahu wa taala, ma hadzu ummati, bagian umat ingsun saking panjenengan napa Gusti? Qala Allah taala, ya Muhammad, yaumul jum'ati wal jannatu li wa a'taitul jum'a wal jannata li ummatika wa ridai ma'al jum'ati wal jannah hadiyatun lahum. Oh, Nabi Muhammad, dina Jum'ah lan suarga iku teristimewa kanggo ummate panjenengan. Sapa wong kang nekani salat Jumat, maka wong iku bakal oli ridhone Allah berupa nikmat kang abadi kang arane suwargane Gusti Allah. Ku mulane bakal dina Jumat aja males. Oke, beberapa dina Jumat amalan-amalan yang biasa dilakukan seperti baca surat Kahfi itu dina Jumat. Oh. Masih jauh jam 9. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain amin. Al haditsu tasi, utai hadis kang nomor 9. Oh, tajam 9 ya, 9 ini kan ya. An Mu'adz bin Jabal, saking sahabat Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu taala anhu, annau temen setune sahabat Mu'adz iku qala ngandika sapa sahabat Mu'adz, qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah puasaan niku ngaji ora sok ninggalaken tempat sengawit tas subuh ngaji sampai jam 10 istirahat, kiai ini sholat duha pragat jam 10.30 mulai maning dur sholat duhur, 1.30 istirahat sedela, tas duhur ngaji maning sampai asar, asare akhir sampai jam 4.30, 4.30 istirahat, masak, tak lagi masak wis mulak ditutup, ngaji maning sampai maghrib. Teka-teka tes ngaji membuka liwet wis ana komplit lawu yang kono apa kono. Nah, tolimet korak cibuk dalai banyu, segane di keduk, segane ditumplek, intipe ora dijokot, disiram karo banyu bruk, didalak nang kompor maning, kongkon mulak etehe ireng-ireng intip, mangan enak beli kejagaan nikmate nggih. Nginungnya apa? Banyu intip. Oh, digogok karo panci lemu-lemu iya. Oh, jadi sebulan iku bisa oleh kitab 24 kitab sedina, khatam loro, kadang-kadang khatam telu. Sing cilik-cilik kayak model Usfurian iki 2 dina gak khatam. Oh, terus ngapsai maknani terus orang dengel ora apa ulan puasa terus. Kadang-kadang pulpene be sing jalan, matane mambu mending gawe jalan tol, melayu mana melayu mene, melayu mana melayu mene loh, nang saking payah ya, arane ngaji tabarukan. Jadi Ramadan iku sing akeh ngajine luru berkah karo kiai ya, karena ngajine balap koten mawon. Wa qala lana wa kadzalika kaya mengkono-mengkono ning guri mau. Kala ngandika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus makoten mawon nggih ngajine. Tapi ya terus digulati oyo bakal kedip setitik aduh mentikana lho iya. Ya konang saking santere macam. Ngoten masyaallah. Mulane bakal ngaji je ulan Ramadan diterang nakayakan ya masyarakat ama. Sebab napa? Dudu waktune. Bakal Ramadan niku sing akeh tabarukan karena ngejar waktu. Tanggal 15 santri kudu bubar, kudu balik. Biasanya emang kalau bakal beli balik ngaji kecerek. Ora prakat prakat ya kanan wis masyarakat dia kecerek bae santrine. Akhirnya apa? Pulpennya di kantong, kitabnya mah dibuka, ora maknani maning wis pegelnya pengen balik kanan. Oh, akhirnya kayak konon wis. Jadi mulane ngaji Ramadan iku luru berkah bulan Ramadan. Sing akeh mekaten daripada sore-sore turu nonton TV. Ning omah sampean masang arah kongkon ngaji ku paling yang ngarepe TV, ngerebut HP-ne mboke. Lho iya, paling gak mekaten. Untung ning kene masih gelem ngaji, Al-Qur'an dibuka. Tekang omah, Boro-boro. Cek kunci motor, mendi ya kana? Embuh. Oh, teka-teka sore. Dari mana nok? Main. Ning omah wis dolan-dolan bae. Paling mengkonon. Kok ngonjeng ngaji? Sangel. Jadi mulanya dikurung 15 hari sampai tanggal 15 itu tujuannya agar supaya mendapatkan keberkahan Ramadan. Pragat ngaji balik Quran. Jangan turu ngoli sejuz orang nutup. Bakal soli sejuz. Sadaqallahul azim kereb. Kenapa? Karena wong ngaji baka nikmat, insya Allah kitab ini menjadi bantal. Nah saking payah sih, wis saya sana ndure kitab iya. Nah, saking wis ngantuk, masya Allah, weteng kosong, tembeke buka, tas dibuka diajar terawih pisan ora. Wah, tek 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 sepiring entok. Tabrakan terawih celingak, celinguk. Apalagi ini yang harus kita serang. Udah tidak ada. Oh, jadi ya maklum kari Ramadan ku ngajine ya kayak konon. Nah, biasanya kula bakal Ramadan iku paling cepet jam 11 istirahat. Mungkin kedeleng wis pating celingak, celinguk. Ketenger wong ngaji bakal wis pengen marik. Mana ya celingak celinguk bae. Wes iki ya, berarti wis beli beli arep maknani. Ngerongok kena keterangan gak saliwat-liwate bae. Kenapa? Pikirannya wis warung, pikirannya. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Musa ya Allah 'allimna, wa ya mafhuma Sulaiman fahimna, wa ya mu'ti Luqman al-hikmata wa fasal al-khitab i'tina al-hikmata wa fasal al-khitab. Rabbi shrah sudurana wa yassir umurana wa hlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlina. Bismillahil fatah. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'na wa ma nahfadna faturaddana ya Allah inda hajatina. Innallaha la yudayyu amanati, annallaha la yudayyu amanati, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.